Iki lho guys, wis mateng. Masak sak mini iki ya rantek sedina lho guys, masak semene iki, rong potong ngene iki tak iki. Wong aku lek masake selalu sithik-sithik ngono iki ben tak sedina, ben aja mubazir. Masak akeh yo ora nek sing maem, kecuali nek bocah iki balik ngono iki baru aku iki masak oke guys. Tapi lek bocah-bocah gak balik ngono iki nek wong telu sing maem, aku karo bos karo anak bos ngono iki cuma iki. Dadi yo ora perlu oke-oke mubazir. Iki lho guys, wis mateng. Ayo sarapan.